Rek oma asli Surabaya, lakos ini strategis rek yo. 10 meter teko jalan raya, iku jalan raya iki rek yo. Wis. Surabaya tepatin dek Pakal rek yo. Ukurane dawa. 6 kali 12 yo. Regane murah, cuma 450, masih bisa nego ndek lokasi. Lingkungan sekitar sepilno cak, wis gak tonggon karo Dalbo yo. Wis menungso kabeh sing manggoni nang kene. Lah iki omahe rek yo. Wis langsung gak suwe-suwe cak. Wis free pager, free kanopi, yo enak. Kini wis free tanaman, yo pager loster ready. Sik tak buka rek. Soale anu iki rek suci koyo iki. Wis, aja. Tuh, telon karpote ombo rek yo. Mobil sembarang isok mlebu, yo. Mobil opo los, yo. Wis, kanopi free teko aku. Nah, terus nang kene iki ono area ruang tamu outdoor. Nah, cara ngono sampean nek duwe tamu wis gak usah digawa mlebu menjero ben kekayaanmu gak titip tanggane. Ya. Wis. Kusene almini anti rayap. Nah, iki ruang tamu tuh orang keluarga rek yo. Sing super gede kena gawe nyeluk wong sak kampung ya. Plafone wis PVC drop ceiling ya. Lampune wis apik rek yo. Kotak ngono eling tahu ya. Wis. Terus keistimewaannya mana? Kamar ini zigzag ya. Saya langsung deh kamar mandi nih. Loh, kamar mandi ini wis gak kalah mewah karo hotel bintang 5. Wis ono water heater ya. Sampeyan menawa pengen adus banyu panas gas ya. Terus wis ono exhaust ya, wis anti mambu. Klosete ya kloset duduk ya. Wis keran ready kabeh. Nah, langsung cak. Kamar ono loro, iki kamar pertama ya. Nah, kamar pertama ya, kena gawe ambekan sadu lek bengi karo bojone sampean. Karek nopo koordinat tok sampean yo ben gak titip tonggoe. Nah, terus di tengah-tengah iki langsung ono dapur, yo area dapur, free kompor, yo free kitchen set ngisor. Pas sampean kareno kono sing ndukur tok. Nah, terus nang kene iki kena digawe ndek kulkas ya. Wis, saiki langsung ndek kene cak, kamar kedua. Kamar kedua wis hampir padha lah karo kamar pertama gede yo. Free kipas angin yo. Mereke Mas Pion ya, disponsori oleh Mas Pion. Lah, terus lagi ini ono area cuci jemur, kini wis tak keran, kini wis tak pembuangan, kalau itu fiber ya. Nah, wis wapi rek, regane murah. Ukurannya 6 kali rolas, tepatnya di Pakal rek, Pakal Surabaya. 6 kali 12, harganya 450 masih bisa nego. Cuma 10 meter dari jalan raya. Wis lah sampean minat atau pengen takon-takon survei lokasi langsung japri WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.